marak kasim berleledang kledang kledang ler ngadang nyampe ngeparang asa sonde cinde angure rek ngopi naca cemang kalatu bilis hae hae ton lemben lemrak kasim berleledang kledang kledang ler ngadang nyampe ngaparang aso sonde cinde amore rek mau pinaca cemeng kelatu pilih hae hae katon lembean demarak kasim berleledang kledang kledang ler ngadang nyampe ngeparang aso sonde cinde amure rek ngopi naca cemeng kalatu katon lembean demarak kasim berleledang kledang kledang ler ngadang nyampe parang aso sonde cinde angorek rek mau pinaca cemeng kelatu nang besak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwun rina lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi saka panangonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngundi jaranan jarane jaran dadi jaranan jaranan jarane jaran dadi tau nono widonono tantene sapucuk ing tresno nangka bebasane mong katon katon sliramu wae aja lali pawelingku ogemono nemah janji-janji
Wiro Sato nanteni nganti saelingmu yo Muntilaras. Ah!
beco pantesing podo hangrung ke beco laku termo bekti sungkem ring dosa bongso tunggal teka tunggal cipto wong sana pantesing podo hangrung kepicok laku termo bekti sungkem ring dosa bangsa tunggal teka tunggal cipto wong sana sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling teng mburine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan hana putune kangen rusake bebasan kowe ngaren kudu eling hae hae thank you.
sajroning urip tansah kudu eling. Aja ngaji mumpung eling tembe mburine, najan isih anom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja. Kanggo patuladan ana putune tangan rusake bebasan wae ngaren putu ele. Hae hae solololo hae hae solololo sajroning urip tansah kudu eling. Aja ngaji mumpung eling tembe mburine, najan isih anom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja. Kanggo patuladan ana putune kang nerusake bebasan kowe ngaren putu eleng. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno, janur kuning lengkung lengkung sapa wonge sing ra nandang wuyung, rasa tresno rena wengi nanging aku ra bisa nduweni. Godhong kates dadi jambi, tetes sing tresno kanggo tamba ati. Pamuji ku wong ayu muga sliramu ra bakal lali. Najan sa tambah nyeksa
yento aku wong ora duwe yo apa seliramu rapenso jroning ati ora satresno apa seliramu ra krasa turu tansah kelingan sliramu wong ayu aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing jalari jroning ati ae preng kuning dadi sangsi ana ngemplak desa Purwosari apa sirapu ora ngerti kandeng ati he he yo he he oh oh he he ho oh he he ho oh yo he oh oh he he ho oh yo he oh oh yo he oh oh he oh oh he oh oh he oh ai oh puni laras man ora kaya wong kang nandang guyung mangan rado oyat ora jenak Oh.
sato merengkang nandamu yo. Dati mani ing kalbu pindorena kang katon malelo awelmu muka tansah eling najan naton sambut tansah sumandi rina wengi aku mung sangat tadi tanah pegatan ngidam tetes sangat rasna kang satu dati tetalindek hatiku kang saat long dadi saksi kasa
candi ilang ono bandi pancen kowe ora keton ninggal aku babar pisan ora kumpul dasare ono liyane kok aku sing bisa nyenengke tresno ati pamitane pondo dunya kuwi dudu ukurane nanging batin ora lila Sampai
pancet yo ampuh tenangan sedirap ojo kawe
Kemana
Sing sone akhirat
ojo gampang sumpah yang pulo seprapat ojo dilirik ono ojo dicupu dunya yang balik manung sande jadi munyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu salamu ala asrafil sayyidil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kandili nambaran tulusing budi miwah aruming pangaribowo amit pasang kalimat tabik
mugiali nepat no saking siku dendaning Gusti Kang Maha Wikan. Kanthi pepayung pamuji rahayu miwasih wilasaning Gusti Kang Murbeng dumati. Mugia kawilujengan katentreman kamulyan miwah karaharjan. Tansah kajiwa kasalira cumanduk wonten ngarsa handika sami. Kepareng matur wonten ngarsa para sesepuh saha pinisepuh ingkang kinabekten. Para tamu kakung miwah putri mliginipun kadang sutresna pametri budaya diluhung. Langkung-langkung pabrayan ageng ing desa Kebon Agung ingkang kebak ing Karahayon. Saderengipun kula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara menggah dwaraning kondo. Jumbuh kalian arum kuncaraning bangsa Nuswantara ingkang linambaran agung ing Pancasila. Sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken. Hangunjukaken raos syukur alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sampun kepareng hamba berdaya pangaribawa. Satemahing dalu kalenggahan panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan kanthi wilujeng nir ing sambikala. Datan kantun selawat sarta salam mugia kasanjungaken. Dumateng jalma pinilih mustikaning jagat anenggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang ngrinten kelawan dalu tansah kita antu sapaat saha pitulunganipun. Kalanipun datang alam dunya dumugi yaumul kiamah sak mangke Allahumma amin. Bapak Ibu sagung para tamu undangan ingkang dahat kebak ing kasutresnan. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan kalian kula sak kadang. Seni karawitan muntilaras ingkang mijil saking padukuan cabe Desa Soga Kecamatan Balirejo Kabupaten Madiun ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapa Rakimun. Ing dalu kalenggahan hanglarasi ing dinten Kamis pon katiti surya kaping 27 April warsa 2022 kepareng marak sowan katimbalan keluarga ageng Bapa Hilias Ibu Nuni ingkang lenggah wonten Desa Kebon Agung Balirejo. Estuning manah kula sakadang kapureh cah sugata panglipur anggenya netepi darmaning asepuh. Ngrakit sekar cempaka mulya ndhaupaken putra-putri kinasihipun. Anenggih retnaning ayu Novita Wulan Maretika ingkang sampun kajatuh krami kalian Roko Mas Rian Purnama Putra Tanaya Jalu Bapa Gandhi Ibu Suhartoni Ibu Mindarti ingkang mijil saking Kebon Agung Balirejo. Pramila ing dalu kalenggan hang rawaken sagung para tamu kasuwun panjurung donga pamuji. Mugi adicara ing dalu kalenggahan purwa madya tumekeng wasana tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rubita. Mliginipun sriyat maja punang temanten sarimbit nggenyong gebyur ing madyaning bebrayan. Mugi tansah kebak ing raos tentrem satemah saged hambangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ing dalu kalenggan kula sakadang muntilaras badhe caos sugata panglipur pramila kepareng dumateng para tamu dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan sinambi ngedapi pasugatan. Datan kantun hang laras kula sakadang muntilaras nuwun nuwun kaula nuwun.